lenggak-lenggok dagelane ana sing delok. Wonten ya tenang. Iya, iso lumayan. Selamat. Kowe utamu sapa ora tau rene kok amal ngono. Kula Joko Lelono. Joko Lelono. Joko Lelono cah saka ngendi? Mboten gadahi papan gunung. Lah arep napa kok rene? Pados pegamelan. Enten apa? Traktor gelem. Ayo. Traktor. Mboten napa-napa. Wis gelem ngomong lho, wis gelem ngomongnya lho. Monggo, nek enten traktor. Nggih, nggih. Kok njaluk disongkro nganggo angkong nek. Traktor gelem. Iki iso ada gawean. Ayo tak terno nek dalem kepaten. Ya. Traktor gelem. Ayo. Ayo. Daleman kepatian koyo sepi tintrim koyo ngene. Nenek Kang Mas. Walah. Kang Mas Baunoto ki lagi wae tindak. Jurah kas pen ora ana kancane. Renang-renang dhewe. Lah nek niki terus Sing mbok rasani ning mburi. Alah, yen kondur ta Kang Mas. Monggo. Sing kudune yen wong lanang teko saka nyambut gawe, kuwi kudune ra dipapak esem sing manis manwara. Sing nalika semono awak rada sayah merga nyawang kelawan garwane cahyane sumunar, cahyane bingar. Jur lungkrah sayah kuwi dadi ilang. Ning yen ana wong lanang teko nyambut gawe dipapak ulat sing besengut. Ngene iki malah tansaya ning awak lara kabeh, Ne. Oh, panjenengan ngrasake ngaten. Lho iso to? Lho sami mawon lek panjenengan iki piyayi kakung ya ora bisa nyenengake wong wedok. Oh, sik. Lho, yen kene iki lho. Kok tembung maneh? Wong lanang ora iso nyenengno atine wong wedok. Nggih lah ngono kok. Apa kurang bondo ning kepatihan sing tak paringke kowe? Apa duit nggonku menehi wingi iki wis entek? Tobat. Lho piyayi kakung kok panjenengan iki ngertine mung duit menehi wong wedok ning ati seneng ngoten. Lho, iya to. Wong wedok kuwi angger dicukupi kebutuhane, butuh ning dapur ana sing digeti, butuh dandan ana sing dienggo, iki mesti seneng atine, ora kok kaya kowe. Kebutuhan pawon wis tak cukupi, kebutuhan kok nggo ngadi sarira, ngadi busana uga tak cukupi. Kok isih besengut ae. Jane sing mbok pikir ki apa to, Bu? Yen iki dadi piyayeng kakung ki mbok saged to mulas salira angrasa wani. Ngopo kok bojoku pendak panjenengan kondur kok aku katon besengut, katon merengut. Enten napa jalarane? Ora nek panjenengan. Lah terus jalarane apa aku salah? Genah panjenengan salah to? Yen pancen aku salah, coba dukuken salahku supaya aku bisa ngowahi aja nganti aku tumindak salah meneh supaya seneng atimu. Coba dumuken salahku apa, Bu? Panjenengan ki babar pisan ra gaito to. Babar pisan ora? Pun. Kang Mas. Kula dados garwa panjenengan pun pinten taun? Udakara wis ngancik 15 taun. Ya nggih, pun 15 taun pajibane piyayi kakung. Atine wong wedok ben seneng, atine bojone ben seneng niku. Kudune iso gaweke anak wong wedok. Lho, kok kebangetan panjenengan nek disawang gegere gagah gedhe pindeksa. Lah barbarane, lha wong gawe anak bae kok ora iso to panjenengan kuwi. Nangis baten lho kula Kang Mas, pendak kula niku teng dalem piyambakan ngresula. Kaya ngapa gek rasane kula niku kepengin momong bocah. Rasane kaya ngapa ditangisi bocah ya moli bocah. Lho, paribasane ngenteni udan ing mangsa ketiga. Ya ngene iki. Barbarane mok gremang-gremeng ngeten iki tok. Lho pripun? Lereke tembung iki mau nggonmu besengut.
nggonmu ora rena ing penggalih iki mung perkara anak. Lah kok mboten? Coba saiki aku tak takon yo kuwi. Pripun? Lumrahe sing meteng iki wong lanang apa wong wedok? Lho. Ora sak panjenengan takoke nek lumrahe sing meteng ya wong wedok kok iki. Lumrahe sing anak-anak iki wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Lah yen wong wedok iki bisa meteng, bisa manah. Kowe iki wong wedok tenan apa wedok-wedokan? Wong kowe iki wedok kok ora iso meteng, ora iso anak-anak. Apa ngono iku salah wong lanang? Lah ya salah wong wedok to. Mergo kowe ora iso meteng, ora iso manah. Aja nyalahke karo wong lanang. Lho. Mari besane kula niku padhah lho Kang Mas. Ada. Nggih, kabeh niku kari bibit kalih pacule trima kula niku ngadhahi isine panjenengan iki sing kebangetan. Lho Kyai Kakung, kok kebangetan ora kaya wong-wong akeh. Ngendikane kok gagah gedhe dhuwur barbarane nyuwun sewu. Paribasane kula niku lemah-lemah sing subur, lemah sing loh. Esuk ditanduri sore iso tukul, sore dijubleki, esuk ya iso tukul. Lho, kabeh niku kari bibit karo pacule, bibite bibit gabuk, pacule ya pacul bengkong kok dadi niku pripun? Kowe dadi nyalano bibite, nyalahke pacule. Cetha niku lho. Bibite gabuk, pacule bengkong. Pun cetha Kang Mas. Upama pacule bengkong wong sing nganggo dolanan bendina 15 taun iki ya kowe, sing bengkongno ya kowe. Trae iki sing cengkar kuwi lemah. Sing mare ora duwe anak iki lemah. Mergo lemahe lemah cengkar, sukete dadi krikile akeh. Pendak arep tak garap yen to sukete ora dibabati ora kena. Aja nyalahke bibite. Lah bibit wingi tak tandur ning kidul kono esok tak cublekne sore tukul ngrembuyung. Lho, iki rak ya mung saking lemahe sing lemah cengkar kakehan krikil sukete akeh, sukete jembrung. Nek garap ora dibabati ra kena. Iki ya sawahmu iku. Terus pundi ngendikane cobit dipun nambali. Kowe ngarani bibitku gabuk. Nggih. Nyatane bibitku tak tandur ning kidul kono. Sore tak cublekno, esuk tukul ngrembuyut kosok banyune kaya ngono. Layak to layak. Lah panjenengan iki pendak tindak senengane mampir ning warung ayu-ayu ngecer bibit-bibit nggih. Lho, dilalae tiba kula bibite bibit sing gabuk. Nek mriko bibit sing mentes. Lho panjenengan iki jane dados tuladha napa mboten to? Dilalae kok buka wadi. Jebule wonten panjenengan anak tindak. Kok kowe duwe rasa cemburu ta? Kowe kok duwe rasa cubriya? Panjenengan iki kok piyambak lho. Apa bibit iki dudu? Lah bibit apa? Bibit lem. Iyalah. Bibit film sing pundi? Bibit lem sing griya makane tak tandur ning kidul kono. Tukul ijo royo-royo. Ngene lho Bune. Pripun? Jeneng anak iki iso dadi tukar padu, sok-sok malah iso ndadekake congkrah nggone omah-omah, tundone malah bakal bubrah lan bisa pisah. Jeneng anak kuwi ya ora kena disuwun, ora kena disilaki. Kok menawa kowe lan aku durung pinercaya kelawan Gusti kang nganggar jagat diparingi momongan. Ning jeneng manungsa kuwi aja lali budidaya. Lah kowe budidaya saben dina maculi lemahmu nyatane ora dadi-dadi ya kudu sabar to Bune. Amin. Atus wonten tamu? Nuwun sewu. Kula niku celingak wonten ing jawinipun kepatihan. Sami cengkah padudon niku napa modal lunasi niku. Modal lunasi. Ora lunas-lunas kok. Lho nek menawi kok wedho tukaran. Menawi. Iki ora tukaran perkara duit. Kowe iki para wong liya braya iki rasa melu-melu. Dukane Kang Mas, dukane. Karepmu dhewe apa piye? Kowe iki ya dudu abdi kepatihan. Ana wong wadu melu-melu. Ngono wae. Nggih dipun ajengake dipun aja. Mangkir rumiyin Kang Mas. Lah kok bareng kowe lho bocah gandeng kok terus. Kene. Jenengku sapa cah bagus? Kula Joko. Sapa? Joko Lelono. Joko Lelono pala. Napa meneh? Jenenge niku pun
apik karo bocahe nggih bagus lah. Lagi niki lho kula. Aku ndek enom iki lho. Nek karo kowe ae alah isih bagus aku. Aku ora tau mbok lem bagus. Ana bocah nom-noman lagi teko ning kepatian wis mbok lem bagus. Niki nyawa. Kontuk dadaku, sesek dadaku. Lho kok seseken kan. Ayo mesti cemburu kok. Lah wong piyai wis sepuh kok cemburu. Lho, ya sing tuwa ngene iki sing sujanan apa meneh bojone sing ketok menor-menor. Saestu lho Kang Mas, nembe niki lho. Selawase kula niku mboten nate miyos saking dalem panian nggih to. Ya dilalahi ana bocah sowan kok lebek bisa kaya ngeten. Kula niku gumun tenan lho Kang Mas. Mergo kowe ora tau metu ora weruh sawangan jaba mongko ning jaba kono iki isih akeh bocah lanang muda taruna umur-umurane ya sing enom sing luwih bagus timbang kowe Ning durung karuan nurut. Kono-kono lho iki ya. Nuwun sewu Kang Mas. Iya piye bune? Ah, waduh. Umpamiya nggih. Umpamiya kok angen-angene kula niku cocok kali panjenengan mawon. Coba kondo. Kula kali panjenengan kok anggenipun beberan dereng kagungan putra. Menawi bujang menika kangge pancingan dipun pundhut putra kakek pun Kang Mas. Yen kok ngono kok rasamu gambung lawan rasaku. Nggih Kang Mas. Ngene. Nalika aku entuk sesepan saka wong pinter-pinter kae. Nggih. Yen to suwe anggone bebrayan kuwi ora pinaringan momongan, iki saranane iso muku anak. Muku anak minangka dadi pancingan sapa ngerti, rampung muku anak kowe karo aku njur diparingi momongan. Nggih Kang Mas. Tenan. Menawi ate panjenengan tari cobi. Kowe yo sarujuk ya. Sarujuk Kowe sing sak. duwe karep kok ya. Nggih Kang Mas. Coba tak tarine. Nggih. Jenenge mau sapa Bune? Joko Lono. Joko Lono nggih. Jenengmu Joko Lono ya? Nggih. Kowe bocah saka ngendi? Mboten gadhahi papan dunung kok. Ora duwe papan dunung. Ayo duduk wong tuwa. Pun mboten wonten. Walah malah tiwas keleresen. Wong tuwa lanang wadon wis ora ana Pun kabeh. mboten wonten. Kowe lak teges bocah lolo. Nggih. Lah tekono dalem patian kene njur apa wigatine le? Kersane kula niku ra padhe pados lah menawi wonten. Golek gawean. Nggih. Yen gawean ana ing kepatian Lamongan kene tenane wis ana sing nyandak dhewe-dhewe. Kaya dene liya nanda gentong kae wis duwe kewajiban dhewe-dhewe. Ning ngene, kowe yo njur aja gelo rasamu. Dupeh ning kepatian wis ora ana gawean. Mong bae yen kowe gelem lho iki. Kowe ora usah nyambut gawe ana kepatian. Ning kowe bisa ngrasake urip sing kepenak. Kowe iso kecek bondo donya. Kowe mapanmu yo ning kepatian yen kowe gelem lho. Wah, aja dipakake pesugihan. Ya, pripun? Ora durung rampung nggonku ngendika to. Derek. Kowe bisa urip ning dalem kepatian, kecek bondo donya, nganggo sandangan sing indah iki lan peni. Siji, yen kowe gelem tak pundhut putra angkat. Dipundhut putra angkat. Iya. Lah mboten pancingan mungkin pun panjenengan kalih Dora Putri niki pun gadhahi putra ndang kula pun sia-sia. Ayo mesti wae ora wong iki kekarepane bendaramu putri. Iki kepengin mundhut putra anak lan kowe. Kanugrahan ninggaing kula Dora Patih. Kula purun Tenan. nggih. Sadya Kang Mas. Yo ngene iki lho. Kuwasaning Gusti Kenganggilan jagat. Welan aku padu perkara anak jur iki ana Kanoman sing aran Jogoloro tumeka ana ing dalem kepatian malah kepara dhewene gelem ngenger minangka anak. Nggih Kang Mas. Ora ketangi wong liya braya anggepem dhewe anakmu lho. Nggih to Kang Mas, lah kula niku paribasane nyidam kembang nang gadhahi putra. Lah kita putra tenem gedhe. Oh, tarepku kaya putraku dhewe. Aku saiki wis marem. Nggih. Coba saiki selawase aku ki durung tau diwuwuh Rama lan Ibu. Coba rasane kepriye? Ngaten. Ibumu sik coba Nek umum. kula kakek. Alah, nggih. Nggih. Nggih putraku cabat wis Joko Lono. Paring dawuh kula iki. Walah. Aduh, hatine kula mak seret. Atine kula niku mak nyas dipun puh ibu
kalian Jogolono. 15 tahun ora ana tau sing ngundang ibu. Nggih. Bengi iki kowe diundang ibu karo anak. Lah nggih. Rasane kaya siliran banyu suwindu monces lho. Nggih, monces. Nah, aku yo kepengin nah. Aku 15 tahun ora tau diundang bapak. Ngaten. Ger, putraku bocah bagus Joko Lelono. Dawuh kula Rama. Waduh. Waduh. Wis pundi? Waduh. Wis pundi? Wis pundi? Malah kok babah? Babah? Wis ramamu ben babah. Ngapa jelek lho. Boten kok Kang Mas, yen ki ngrasake seneng lah. Mergo ngrasakno seneng nganti kliyeng-kliyeng sirahku. Atiku seneng, atiku bunga. Mergo selawase 15 tahun, lawase 15 tahun ora tau didak bapak. Iki diundang bapak karo bocah lanang sing bagus, sing uleng-ulengan. Iki seneng atiku. Kados niku abdi panjenengan liya. Nggih, liyang-liyang terus ditumpake niku. Saya sebenarnya. Mboten liya niku. Asal kelar. Ya, wis ini. Joko Lelono, wiwit dina iki kowe tak angkat minangka putraku. Wong bae ora ketau bocah saka Karang Pragisan, unggah-ungguh totolan Trapsila kudu kok jaga. Sawaya-waya ana tamu, aja nganti nglingsemke kelawan asmanira. Ibune Dawuh dalan. ala apik bodho lan pinter bocah kuwi gumantung marang panggula wentahe wong tuwa wadon. Ngaten. Tak borongake kelawan kowe panggula wentahe kelawan si Joko Lelono. Jalan iki aku bakal kewajiban sowan ana Kersa Dalem Kanjeng Adipati Bawana. Oh, ngaten. Mulai ya, Lek. Aja nganti kowe ninggalke dalem kepatihan. Kalamun to aku durung njuk atur ngersane Kanjeng Adipati Bawana. Eling-eling lho. Nggih, nggih. Aja ninggalke dalem kepatihan kalamun to aku durung njuk atur ngersane Kanjeng Adipati Bawana. Nggih. Eling-eling lho. Nggih, nggih. Aja tuminta sembrono sakarepmu dhewe. Mboten. Yen duwe tanggungan tak diwenehi. Nggih. Ya. Nggih. Lho ngapa kok guyu? Boten, panjenengan ki kok ngemutke lho dhewe kok Eh. kalinan lho kok. Tahun buri. Kok ngemutke terus. Tahun buri. Nggih, Pun. Ya semuanya tahun buri lah ya, dadi eling-eling. Nek panjenengan tindak, sugeng tindak ing sugih Iya, iya. pangantos aton nggih Kang Mas nggih. Iya iya, matur nuwun panjenenganmu. Le. Hari ibumu ya. Nggih, nggih. Monggo Ibu. Ayo Cak Bagus ayo. Wah, tiyang to niku wau. Sapa jeneng? Kula Joko Lelono Gusti Putri. Joko Lelono. Nggih. Glajikan tanpung anggo suta. Lemebu ning Taman Sari Lamongan. Iki taman larangan. Sapa wae wujud lanang ora entuk mlebu tanpung anggo palilaku. Pangapuntenipun Gusti Putri. Kula niki wau ora boten sengaja. Kula kekrak. Menawi ngaten kula tak wangsul nggih. Oke. Mengko dhisik ning kene wis tak anggap rukun. Mula kowe bakal nampa pidana Joko Lelono. Nabi pidana. Ya, Pun patrapi pidana menapa Gusti Putri? kowe tak hukum gantung. Lah dalah. Kula nyuwun pangenteng-enteng. Niku rak nggih boten kurup, boten timbang wong kula namung ketelarak teman panjenengan matrapi pidana gantung. Kula nyuwun pangenteng-enteng Gusti Putri. Taman Sari ki sing dadi aku. Ateges kabeh panguwasa ning tanganku. Sadurunge kowe nampa hukum gantung, tak wenehi karo dewan wektu. Baliya ing desamu, pamitan anak bojomu. Yen to sesuk-esuk kowe tak hukum gantung. Anak Gusti Putri. Ya, Kula niki bojo kemawon dereng gadah saya-saya kok anak. Kula tesih Joko. dadi sejoko. Coba matik Joko Lelono. Boten kualat nggih. Ora sing perintahake. Pripun? Kakang Joko Lelono. Dawuh. Tak hukum gantung. Ora teges tak hukum menawa sak tengah alun-alun nganggo tampar sing gedhe lan giget kabeh para prajurit kuwi ora. Lajeng Ning sing tak karepe sampean tak hukum gantung kawin. gantung kawin.
Malah sangsaya bingung kula lho jenengan niku. Saya bingung. Nggih lumrahe niku ra nggih wonten gantung sing dipun patrapi pidana mati. Lah niki kok malah hukum gantung kawin niku ra malah ratap-ratap. Kayaknya durung ngerti sing tak karepke to, Kakang. Dereng tanggap. Sing tak karepke aku Putri Ciptawati tresno Kakang Joko Loro. Panjenengan niku bejo kemayang. Piye kawang suwanu, Kakang? Nalika sepisanan kula nyawang kalih pasuryan panjenengan menika estunipun pun gogrok lho jantung kula lho. Nyawang ayune kalih panjenengan. Tenan apa piye? Nggih. Sakmenika pun ilang rasa tratapan ingkang wonten nggih namung tresna lan tresna. Cethanipun tresna panjenengan kula. Tresno kuwi iki kok nampa? Nggih. Kaya ngono kok beneran banget Kakang Joko Loro. Sing maune atiku kuwi sepi babagan katresnan. Saiki sono sampean sing mapan ana ing ati. Nanging rak panjenengan iki tulus lahir batin lho, mboten lelo nyutang. Ora, anggon tresno karo sampean lahir batin Kakang. Ing pangalah aku kepengin banget bangun omah-omah bebarengan karo sampean. Kabejan nggih kula. Nggih, atase kula namung ketelarake mawon. Prasasat kula niku nyandung Sekar Cempaka Mulya, antuk kabejan sing tanpa kanyono-nyono. Lho nggih, estu. Kaya ngono ta, Kakang. Sampean rasa kuwatir. Yen to mengkone ana kalodhangan wektu, aku bakal maturane kersane Kanjeng Rama. Yen to saiki aku wis duweni katresnan karo liya sampeyan. Estu lho. Lah, Aku ora ngapusi karo sampeyan. Lho iki aturan piye iki? Do nganggo karepe dhewe. Kowe kok wani mlebu rene iki karepem dhewe ta ana sing kongkon, Cung? Kowe iku lho. Iki mudeng ta ora? boten. Iki mono jenenge Taman Larangan. Taman larangan nggih. Taman Larangan iku ana aturane. Wonten tatanane. Jambang bayi mudeng ta ora? Boten. Alah, bener nek omah manding mbung iku. Ora ana aturan. Lajeng tatanane dos pundi? Tatanan Taman Larangan. Ngono? Nggih. Ngabet kandhane tak takok neh no. Ora dieling-eling. Nggih. Pripun? Tatanane dos pundi? Taman Larangan marang sapa wae. Lho, dieling-eling ah. Wae sapa? Sing wujude lanang ora kena mlebu Taman Larangan. Paman Lho kowe lanang kok mlebu rene? Paman Selapra. Dadi- Kados pundi anggen panjenengan ngendikan kala wau, Pak? Lah nggih niki rak Taman Larangan to Taman Den Ayu. Larangan, nggih. Tatanan Taman Larangan. Sinten kemawon sing wujude lanang boten entuk mlebu Taman Larangan. Lho niku carane kok pencilaan mlebu triku. Wujud kakung ta, Paman? Leres. Lho, lah panjenengan niki kakung napa pawestri? Kok panjenengan lumebet kaya ning Taman Larangan? Mati aku. Lah nggih, panjenengan niki kan Kerian. Sapa wae sapa Nggih. sing wujude lanang ora kena mlebu Taman Larangan. Nggih. Aku iki ya lanang. Lah panjenengan niki kakung saestu napa mboten kok lumebet wonten Taman Larangan, Paman? Lah iya aku kok mlebu rene mang lah padha alung turu ae aku malah kalah. Yo. Enggak. Tak kira mik mau cedhok. Kang Sewalono. Sangsaya kandel Sampeyan ora usah kuat. Tunggu ngamuk ngete. Kerasane piye memang? Boten. Warani kaya apa aku mang Boten estu boten. ngomong ngamuk nyelekit. Padha-padha lanang. Ya. Nggih. Lho aku metu kok kowe ora gelem metu ning kene ae. Lho kersane panjenengan lah napa? Lho. Ora ketang padha lanangan ning kowe karo aku beda. Bentene. Mergo aku punggawa negara sing jaga katerman Lamongan, klebu katerman Taman Larangan. Kowe maling julid tak cekel, tak rangkel tak sowane napa pengadilan. Dibuktekke aja mung pangucap ayo yen wani tanding karo aku. Nah, piye? Rasa indok.
maling. Lho. Lamongan ono maling. Enten maling. Nanging malinge boten umum. Lho, Maling kok ora umum ki piye? umume maling Iya. niku sing dicolong bondo donya, Bondo duduke Patiarto. Bener. Umum. Umume kaya Ning maling niki boten umum. Lho, maling ora umum. mlebune taman larangan. Dene sing dicolong maling. Lah niki lho. Ya. Lah niki Sing lho. dicolong apa nek punya? Maling nyolong atine Ndara Ciptawati. Tuh. Lah. Yen ngono anakku ora duwe ati, jelas. Terus Kanjeng. Kaya ngono ya. Wong atine dicolong maling kok. Gerien. Ya. Pak angel iki. Kaji ya? Iya. Maling mlebet taman larangan. Maling tuh Kita bukan, ya. lihat sing dicolong maling. Sing dicolong. Lah niki lho. Maling nyolong atine Ndara Ciptawati. Nyolong atine putraku Ciptawati. Leres. Mati aku anakku ora duwe ati iki terus Terus Kanjeng. Wong atine dicolong maling. Angel iki. Ampun ngoten. Boten mudeng ya. Percaya nggih? Ya tekan aku kok. Lapor kok angel ngene. Maling nyolong ati dirogoh ora duwe ati. Wah mboten niku. Lah sing kok karepke kepiye Jlamprang? Tegese maling ati niku rak basa gaul. Basane cah nom-nom sakniki niku lho. Maling nyolong ati niku tegese maling niku wani bandrek jinah bedang katresnan wani cidra resmi kalian Ndara Putri Ciptawati. Kurang ajar. Lah konangan kula. Watakmu. Watak kula maling kula cekel. Ya kene ora kok sowan. Merucut malinge sapa sawah kaya welut. Lunyu. Nanging kula gadah titikan. Ana titikan. Keranten malinge sumbar. Sumbare maling wah mangkelno ati. Maling sumbar. Ilo cekelen maling Julik Joko Lelono, anake Patih Baunata. Banter yo. Sarang. Pripun? Kowe yen matur kudu nganggo wewatonan. Nggih. Aja mung bisa matur. Nggih. Saya matur ngersane Kanjeng Adipati Bawonaji. Nggih. Kowe rak yo ngerti to Jlamprang. Lah napa? Yen to aku iki ora duwe anak. Kok njur lanyu-lanyu anggonmu matur ngerso dalem. Yen to sing dadi maling iki resmi kelawan katresnane Ndara Putri Ciptawati kuwi anakku. Lha itu aja ngawur. Fitnah iki jenenge iki. Sampean mboten ngaku. Aku ora ngaku. Menawi kagungan anak jenenge Joko Lelono. Ora ngaku. Nuwun sewu. Sing disumbari maling sampean apa kula? Kowe. Lah kula dereng budhek e. Nah ini pun saya bukan. Dadi kok lho, Sampun sumbare. daftar aturipun Lho. Tumenggung Haryo Jlamprang. Saestu Kanjeng Adipati rak sampun pirsa piyambak menawi kula menika mboten gadah anak. Sul, Aja pembingungan. Mas Patih niki selak, nggih to? Ya mesti wae selak. Boten purun ngakoni menawi kagungan putra nami Joko Lono. Iya. Cara kula gampil, mutusi perkara ngeten iki gampil. Banjur carane Ingkang dados korban menika ingkang Putraku. putra Ciptawati. Dipun dangu mawon. Oh, ngono. Mungkin rak kecekel. Ya. Ini mau politik ya. Titane Ger. nanti kowe gawe Ciptawati kene nggih. Ora langsung. Kaget sliramu ndak timbali. Menika leres sapa? Pancen tenane ana bab sing wigati sing bakal tak blakake lawan putraku Nini Ciptawati. Babakan menapa, Rama? Ya wong iki mirunggan kapribaden. Sliramu ki lak ya wis akhir dewasa. Coba sawangun kanca rawangmu kabeh kae wis ana sing ngemban putra, ana sing wis momong putrane.
Coba apa nganti seprene nggih? Sliramu durung duwe pandengan utawa padikan bocah lanang sing dadi gegantelane ati. Jalaran pun Rama ki kepen daya-daya momong putu jare. Kira-kira menawi ngaten kula walaka kemawon kali panjenengan. Luwih becik kaya ngono. Estunipun kula sampun nggadahi katresnan. Ya ora apa-apa, ora ketang anake wong desa, wong sudra sampali, wong tani utun. Pun Rama lega lila nampa banjur sapa bocah lanang sigat. Padikan to pilihane atiku. Kakang Jaka Lelana putranipun Paman Patih Baunata. Gilir. Kakang Baunata. Kaya Daud. Paring dawuh menapa panjenengan taksih endo, taksih selak perkawis. Sakmenika kula ngertos panjenengan ngingu jago liring kuning yen wis tukul jalune njur diambah. Panjenengan kepen gelak laku anggih mangsa. Umpami panjenengan kepen ngersakaken dampar palenggahan wonten badhe kula wulungaken nanging boten ngaten menika caranipun. Duh Kanjeng Adipati Bawonaji. Sagugut kulang kaling pinara sewu mboten wonten catetan jroning manah menawi to kula kepengin agempil pangwas dalu. Kula kalenggahaken minangka pepatih wonten ing Kadipaten Lamongan menika mujukaken kanugrahan menggawe gesang kula. Nggih, boten kula silaki Kanjeng. Jaka Lelana menika pancen anak kula. Nanging dadi anak pribadi kula mung kemawon Jaka Lelana menika tinemu anak angkat. Mencela to. Bareng ketuduk ngaku ning anak angkat. Pancen tenan Nun sewu. Wali ku anak dhewe. Wali ku anak angkat. Padha-padha anak sing didik kene iki. Ya jadi kok. Pranatan kudu mlaku. Lho ngene. Lah pripun to? Kakang Patih Baunata, Daud dalem Kanjeng. sakmenika kula nantu kalian handika. Panjenengan awrat kalian anak panjenengan punapa awrat kalian palenggahan. Liripun kados pundi? Menawi panjenengan awrat dhumateng ingkang putra kulunan. Panjenengan kedah nilaraken saking dampar kepatihan. Nanging kosok wangsulipun menawi panjenengan awrat dampar kepatihan. Kula nyuwun sowan utawi bandanipun Jaka Lelana. Senajan to awrat pilihan menika nanging badhe kula buktekaken menawi Baunata taksih setya bekti dumateng sumbahan nggih Kanjeng Adipati Bawonaji. Kula badhe ngrangket kalih anak kula badhe kula suwanaken Kanjeng. Dika buktekaken. Niki kulino nyolong sanyo niki. Anak patih kok nyolong sanyo. Oh, layak. Adol bagus kementus. Kowe sing tumindak waning gebang marang putraku Ciptoan. Bener jeneng Jaka. Menika leres. Kowe wis wani tumindak mlebu nyang Taman Kaputren, kowe wajib nampa pidana pati. Jai bangun, Jai kula tak teng musala kula siarne. Siaprak. Umum pesakana cang domelek bendo tak siah Terus terus kok kapake. Arep ning musala. Lho, mati siaran. Durung mati. Lah nggih nak mati siaran kematian. Lajeng menapa kersanipun Kakang Patih Baunata nyandet anggen badhe merjaya kalian Jaka Lelana. Kepareng kula nyuwun agunging sih pangapunten. Dene kengabdipun Patih Baunata wani duwa kersanipun Kanjeng Adipati Bawonaji badhe matrapi pidana becak dumateng Jaka Lelana.
Jokolono upami dipun patrapi pidana pejam menika sampun pas jan kiyambakipun lepat nanging boten kedah Kanjeng Adipati piyambak ingkang mejahi kalipun Jokolono. Menika tasih wonten Singonegara ingkang kewajiban mejahi tiyang ingkang kapatrapan pidana pati. Duh Kanjeng, monggo kula aturi nersih langkung rumiyin. Sapa to sak tenane Jokolono Jalaran? Nalika kiyambakipun sepisanan dumugi wonten dalem kepatihan, pengakenipun menawi Jokolono menika boten gadah tiyang sepuh lanang wadon, boten gadah papan gunung, nanging kiyambakipun kebak ing tata susila. Mila kula gadah cubriya menawi to Jokolono menika boten sak-sake kaluman. Mugi mawon, monggo menawi mangke sampun cetha sapa saktenan Jokolono, saka ngendi desane lan sapa wong tuane enggalo kapatrapan pidana pati. Mangke kula ingkang saged nglarapake wangkene kula aturake wonten tiyang sepuhipun Kanjeng. Saestu saged kula nggih. Menika janji kula. Jokolono bejo wit kowe isih dibelani kelawan Kakang Baunot. Lamun to kowe ora belani kelawan Kakang Baunot, wis dadi batang oleh pengapa. Coba saiki pitakonku Wangsulana kanthi suci lan murni ati. Jokolono, Jawab sing jujur. tenane kowe isih duweni wong tuwa, yen isih duweni wong tuwa sapa jenenge lan ngendi papan gunung. Kepareng muncul atur. Estunipun nami Jokolono menika namung samaran. Yektinipun kula putranipun Rama Raganata saking Kadipaten Kertosana, Paman. Putrane Kakang Adipati Raganata. Yen ngono isih keponak aku dhewe. Sik, Jlamprang arep yang Ajeng teng kamar mandi kembung. ya mengko dhisik. Mengke nek kebrojolan teng mriki. Sik to. Sedelo wae. Kula niku anggrewane ajeng ngeten iki walah. Sik sedelo wae. Sing nunggahake yang prabu perkarane. tak rampingane dhisik perkara. Sik. Nggih. Dawuh kula. Ya pira-pira kaluputane paman nuwun agunging pangaksa. Banjur ana kedadian sing kaya sik Jlamprang. Lungguh Nggih, matek wong. nganti kowe lamur laku sing kaya ngene. Yo saiki Kadipaten Kertosana napa nggih? Ngaturi pirsa, Paman. Kalenggar menika Kadipaten Kertosana Bu, Paman. Kadipaten Kertosana bedah. Banjur sapa sing mowani jungking kawibawan ing Kadipaten Kertosana? Paman Pilormojo ingkang dipun balu temenggo Garya Jlamprang. Pilormojo Garya Jlamprang. Pangapunten. Karep kula saut. Kok mboten dikocepeng Ning nyambake mung cilik padha mrica, lunyu kaya welut cendana. Iya. Nggih. Pira-pira kaluputanku sepisan maneh nyuwun pangap. Banjur saiki kahanane Kadipaten Kertosana sarta Sudarmamu ya ramamu kepiye nggih? Kanjeng Rama dipun papanaken wonten ing pakunjaran, malah kapara ingkang kadang Yayi Purnama dipun gantung, Paman. Aku wis metu le. Yayi Bawono Aji. Kang Mas Adipati Raga. Ora usah aku cerita kedadian ing Kertosana, sliramu mesti wis ngerti. Jalaran anakku Pranala wis ngadhep ning pengarepan. Kula sampun dipun jawani kaliyan ing putra pun Raden Pranala. Mula nganti aku temeka ing Kabupaten Lamongan. Mung arep pundhut sabiyantumu ngrebut panguwasa ing Kertosana sing dikuasani Pilorwaja lan ditombani temenggomu Harya Jlamprang.
Kangmas Adipati Ragunata. Iya. Saderengipun atur wangsulan namung setunggal ngrembak perkawis putra kula pun Ciptawati kalian ing putra Raden Pranala. Menika sampun wonten sambung ngaraos tresna. Lajeng prayoginipun boten dipun respekaken langkung rumiyin menapa kados. Dadi anakku Pranala cekane tresna karo putrimu. Leres kan. Sekirane kok tampa apa ora ya? Badhe kula tampi tangan kula malih. Yen bener-bener kok tampa. Perkara jejodohane putrimu lan anakku Pranala disuwak luwih dhisik. Sing baku ngrebut panguwasa ing Kertasana. Kados mekaten. Menawi ata kersanipun Kang Mas Adipati Ragunata kados kula mboten badhe kawratan Kakang Baunata sawetawis monggo nderek mbiyantu kalian Kang Mas Adipati Ragunata. Sendika dawuh. Ayo barengan tumuju ing kaprojalane Kang. Ayo. Sampeyan kok ayem-ayeman mawon. Go lunga sing adoh, tesih gak ada dhuwit. Lunga ki lak ana perkara. Enten nek gak ada dhuwit do kesah umroh mawon. Umroh Kersane tebih. iki jane ana apa, Jam? Ah, sampeyan iku pripun? Wadine awak dhewe kuwiyak teng Lamongan. Anak Kertasana nyamar malah dongeng perkara sampeyan kali kula musuhe saya tambah. Tambah Lamongan. Nggih. Kertasana Lamongan. Lah, Pelor waja ora bakal mundur. Tak adepane. saya Tenang. gempo Ya, ya. maling sayup. Lho. Hah? Oh iya. Lapo? Makanan. Yo. Hah? Ya ini kok galak-galak iki gene cah. Lho. Saudara. Ora ana dulur-duluran. Ah, cuma Sore mau mlete dari malaikat tukang jabut nyawa. Dadi ndodok dupaki wong sak cendana ya. gawe jaene iki mulai kate keturun. Ampun, dame. Dame apa ora ana dame-damenan. Dame. Ora iso. Wih, Ora iso. wah. Gini, piye? Iya. Sampeyan iki pripun kula ditinggal anak kok sampeyan penengah. Aku njajal kowe wani. Yen ora wani mikir, tak adepane. Tanggung jawab. Tak adepane. Wis. Sapa pakujaran yo wujudan iki sing ngluwari kok. Kok sami kali kula Rama? Kok padha Rikala kula kapencok ing bebaya nggih kawujudan menika ingkang mitulungi kula. Ngono. wujudan kang gegiri. Sapa satenane kowe saben-saben keluarga ing Kertasana. Kepipiting kahanan kowe sabiyaku. Kula pun purnama Coy anak iya iki purnama. Rama ora bisa ngayomi karo kowe nganti kedadian kaya ngene. Coba saiki matur marang Rama. Kowe nyuwun apa marang Rama? Namun kula nyuwun dipun sampurnake karo Kuwi panyuwunmu. Jadi bangunan Kang Mas
kabeh karo